Nah, nek empun ten gini alam pengadilan Bano, mangke nek saged lulus niku tingkah laku ten donya napa ibadah e, Mbah? Ya nalika tingkah lakune nang donya wis jelas saya tak omongne menungso iki kedunungan kuwasa ya nguwasani. Tapi lek sik panggah percaya yang di atas, aduh, ya dadine rame. Jadi contohnya saya ini sing kepercayaan orang nomor satu Indonesia ya Jokowi. Seharusnya ya manut tatanane Jokowi kan ngono kan. Ora enek antarane bapak karo anak arepe njlomprongne anake gak mungkin. Arepe ngurat-ngarit negarane kan gak mungkin. Tujuannya kan membangun, menyatukan. Nggih. Ngono lho. Tapi piye ya tre Islam ipe jan hebat kowe. Hebat. Kados kirim doa ngoten niku asline dugi napa mboten to, Mbah? Iki ora jari ngono. Pun mbutakaken piyambak. Heeh, wis mbekne dhewe. Ngono lho. Mbah, berarti intine cakra manggilingan iku wonten hubungane kali takdir kali nasibe menungso, Mbah. Iya, saiki ngene, lek nasib kuwi mau iso diwiradati ya. Saged. Tapi lek takdir enggak bisa. Contoh takdire menungso modar iki takdir. Wis iso wiradati modar kan gak iso kan. Kuwi takdir. Lek nasib iki di dalam rumah tangga rezeki seret bareng iki kan nasib ya. Lah kuwi kena diwiradati. Sing penting wiradate lek wis nyusep ya wis ditujokne fokuse nang Gusti Allah, aja sing neko-neko. Kados sugih mlarat niku termasuk takdir napa nasib, Bang? Ya nasib kuwi. Nasib. Nasib. Nasib lek kuwi. Jane wong mosok kon sugih karo kon mlarat to. Nggih. Tak mboten adil. Wile kesimpangan iki wabe lek sing penting wis gelem laku temen liwat dalan siji bener kecukupan pasti. Wis saiki aku tekon. Kuwabe wong sak donya iki ngomongne lek Gusti Allah sugih ya. Nggih, Mbak. Percaya kowe? Nggih percaya, Mbak. Tapi kita tak logikane ya, Le. Sugihe Gusti Allah ya ora tau duwe montor, ora tau duwe kapal, ora duwe sawah ya. Tapi kabeh iki metuke Gusti Allah terus diwehne wong-wong kuwi mau gur akon-akon le asline. Titipan. Ya titipan. Lek cara sugihe Gusti Allah kan gak duwe montor pirang-pirang ngono kan gak ya, ora duwe sawah hamba. Lah kuwi tere ya tak aku tak titip nih kan. Lah terus akon-akon diarani titipan. Lek ora titipan berarti lek balik mesti digowo kan ngono kan. Mbah, sakniki kan sedaya ten kene menungso niku kan sing ngobaken kan Gusti Allah. Iya wis. Soale tangan iki badhe berbuat apik nggih Gusti Allah. Heeh, wis jelas. Gusti Allah. Lah kenging napa, Mbah? Nek sedaya niki Gusti Allah nek ngobaken. Heeh. Kok wonten sing pembunuhan, pemerkosaan, maling, Mbah? Padahal kan sedaya kan Gusti Allah sing ngobaken. Iya. Pripun, Mbah niku, Mbah? Lah saiki ngene ya, Gusti Allah ki mau nyipta jagat sak isine ki mau serta dicipta gur sebagai saksi. Pembunuhan ya tak sekseni, bener tak sekseni, maling tak sekseni, berzinah ya tak sekseni, resiko tanggungan dewi-dewi. Sebagai saksi, makanya ini kan kan kesaksian toh tulisan ini lagi Mbak No. Kesaksian. Lah mangkane nganti dienekne ajaran agama, tuntunan sesepuh. Tujuane kan kangge mbangun menungso sing sautuhe to, Le. Tapi kenyataane gagal ya. Gagal. Mangkane gak iso, Le, terlepas saka salah ro bener menungso iki mau pole wis kinudrat.
Nalika nyipta manungsa iki mau dikanteni bareng karo ciptaane jin karo setan kok. Sing isine kangge keseimbangan. Kangge keseimbangane manungsa. Mangane lek sing diarani jin iki wedok, lek setan iki lanang. Jadi ini tujuannya jin karo setan iki ya enek sing apik, enek sing elek. Contone ngene lho. Godo manungsa tapi digodo pisan ping telu, ping pindho, ping telu ora kenek, malah diarahne dalan ke jalan yang benar. Lah lek spontanitas digodo kenek, wis keuntungane jim iki dadi balaku kan. Dadi ini aja jim sing rono-rono, sing wis nggih kene iki enek jime yo anu. Setane yo enek. Contohnya lek ora nek malinge nyapa dadak nggih maling mireng. Malinge dhewe digawe kok mbok salah ne. Jane manungsa iki lek wis padha nguwasi sing diarani kode alam ngene. Contohnya kode alam ngene. Oh iya ya. Sing maling ngono kae, sing tukang jambret ngono kae, lek jinah lek konaan ngono kae. Terus sing korupsi ya ngono kae kan wis gambaran to ki nyoto to. Ora usah ditulis kan nyoto to. Makane sing diarani kode alam iki ngono-ngono kuwi. Tapi wong urung percaya karo kode alam. Ngono lho. Terus akhir ngetakne maling serta konangan ya sida dipenjara tenan lho baru sadar kan. Ora percaya di kode alam lek maling lek konangan dipenjara urung ngandel to. Lah terus nyatakne ngono lho asline. Kan wis diomongi to karo alam kabeh. Nggih. Oleh sing jinah ngono kae kan. Tetekane ya penjara. Ya kaya bener kaya berarti wis dadi balaku, balane jin karo setan. Kenging napa Mbah tanah Jawi kok diwastani tanah loh jinawi niku Mbah? Lho kenyataan. Kenyataan. Ya saiki wong manca negara kan sing diincar kan Indonesia sing diarani tanahe loh jinawi to. Sumber daya alami luar biasa. Saiki eneke corona negara rono-rono wis jerit-jerit Indonesia sik menter ya. Bone lek uripe nang desa ni ora enek wong cara anu kekurangan pangan. Tingarai lek cara sayur-sayur gelem klithik-klithik nang sawah nek kabeh nawani. Ning ngene pager-pager ngoten niku. Salat jengipun ngeten Mbah. Alamet yang menawi sampun kapundhut niku napa mawon Mbah? Iya saiki ngene ya Le, lek teko wiwirane Mbah no, mulai alam kuwi nomor pertamane aku kowe nang alam kandungan ya. Terus nang alam donya. Lah terakhir ya nang alam kubur. Lah nang alam kubur kuwi mau. Mangkane Mbah no nganti ora percaya siksa kubur kuwi mau kan beteke wis ora duwe rasa ora eling sing dipendhem kan jasad le. Mangkane wis tak rocehne dhisik lek wong Jawa titi wanci diarani ninggal ya, bali. Terus baline wong Jawa ninggale ninggal raga, matine mati rasa. Roh sing diarani dat ya kenek roh ya kenek purbawasesa sing arani ya le. Mangkane dat langgeng tan kenane wah kembali ke abar. Berarti intine siksa kubur niku nek menurut panjenengan mboten wonten, Mbah. Ora percaya. Ora percaya nggih. Ora percaya. Lek kowe sik percaya ya monggo. Wedi kowe engko lek percaya. Mbah, nah nek teng kene tiyang Jawa, Mbah. Nek siang campur kapundhut kan. Nek pitung dinane kan dilampi. Ya. Kang puloe. Atau satu set, 1000 ne. Lah nonton iku Mbah, tujuane niku napa, Mbah?
Ya saiki lek wong Jawa ya le, dadine duwe rasa rumangsa krasa ngrumangsani sandene bapak ibu ninggal ya. Terus rasa rumangsa ni tanpa bapak karo ibu ora enek aku. Mangkane di slameti tujuane sing sik nang alam rame iki mau ben slamet kan. Ya kadang nek tiyang mumpun pas sedo niku lho Mbah, kan wonten nek jerane roh niku gentayangan. Lah wonten niku pripun Mbah? Leres napa mboten Mbah? Saiki ngene. Mulai sedina, rong dina, sedina, telung dina, pitung dina, patang puluh, satus, pendak pisan, pendak pindo, nganti sewu. Wong ninggalmu sik nang perjalanan. Kasih atur perjalanan? Nang perjalanan, lek urung nganti, teko sewu dina, urung nang jaman adil. Nah ini sewu dina kena diarani jaman alam pengerantunan. Alam pengadilan gitu. Pengadilan dek digambarne arek sekolah nalika sekolah ki mau oleh-olehane piye terus ujiane lulus karo ora kan nang sekolah niki. Kan diuji to aku kowe nang alam rame iki. Dene kan wis tak omongne menungso sing dilairne iki mau jelas wong salah. Karepe kongkon belajar bener. Lelek wis ora salah ora lahir. Mangkane nek unen-unen aku iki urip, lah tujuane aku iki urip iki piye? Jelas kon bener to? Nggih. Heeh. Dilewatne tuntunan agama, terus dilewatne ngendikane sesepuh bini sepuh tutur Jawa. Tapi kenyataane ya wis ngono kuwi mau. Sik urung iso padha sadar. Nah nek mumpun teng ngene alam pengadilan Mbano, mangke nek saged lulus niku tingkah laku teng donya napa ibadahe Mbah? Ya nalika tingkah lakune nang donya wis jelas saya tak omongne menungso iki kedunungan kuwasa ya nguasani. Tapi lek sik panggah percaya yang di atas, aduh ya dadine rame. Jadi contohnya saiki sing kepercayaan orang nomor satu Indonesia ya Jokowi. Seharusnya ya manut tatangane Jokowi kan ngono kan. Ora enek antarané bapak karo anak arepe njlomprongne anake gak mungkin. Arepe ngurat-ngarit negarane kan gak mungkin. Tujuannya kan membangun, menyatukan. Nggih. Ngono lho. Tapi piye ya tre Islam ipe jan hebat to. Ados kirim doa ngoten niku asline dugi napa mboten to Mbah? Ya lek teko pahami Mbah no ya ora teko to lek doa. Cara wong ngirim iki gur buntele kok. Ya lek wong Jawa kan jelas ya lek Mbah. Mbah no slametan iki cara kirim nang leluhur sekadae ambengan sapirantosipun sedaya gondolan rasanipun kula cojokaken dhateng Raga Sukma leluhur kula ingkang saking jalur, saking tetri, kang tebih, kang cerak, kang krimatan, kang bunter krimatan, mugio dipun gondol dan dipun rosol. Terus ojo njaluk, mugio kutro ayah ingkang tasih kantun wonten alam rame, tansah pinaring ono rahayu wilujeng, kali saking rubido kan. Ojo didungake, ojo dijaluki, didungake. Berarti gondol kali rasa niku nggih sing disuwun ahli kubur, Pak. Heeh. Ya saiki nang kahanan rame iki ya, Le. Dadine raga iki iso nggih ngrasakne asin, getir, pahit, legi lan liyane. Kuwi nang raga ya. Lah lek gondone kuwi sing iso ngrasakne nang rasa. Nang sukma makane gondo rasa katujaken dateng raga lan sukma. Sukmo iki butuhe nang gondone, lek rasane nang ragane. Lale donga kuwi mau pinangka buntele.